napa barakaken? Gotong royong. Awakipun piyambak tansah gotong royong nyengkuyung hajat dalem sinuwun Sri Anglung Prabu Putrajaya Negara Cakradwana. Nyengkuyung hajat dalem ugi ing dinten menika. Kersanipun mulya. Amin. Setunggal kalih tiga. Ayo kanca-kanca ngayahi karyaning praja kene gugur gunung pandang kawe sayuk rukun bebarengan lo kancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara siji loro telu papat maju papat diulang-ulangake mesti enggak rampunge kolopis kontol baris kolopis kontol baris kolopis kontol baris kolopis kontol baris. Kanca-kanca menika saestu panjenengan lan kula sayuk rukun kagem mulyaning negara mliginipun negara pundi? Keraton Amertabumi. Sepisan malih monggo gugur kuno tunggal kalih tiga. Ayo kanca karyaning praja kene gunung pandang kawe sayuk rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara siji telu papat maju papat diulang-ulangake mesti enggak kolopis kontol baris holopis kontol baris holopis kontol baris holopis kontol baris. Matur nuwun sedaya saestu prigel anggenipun nyekar lan ugi meksa. Karena menika nembe kemawon panen kanca-kanca monggo sesarengan nyekar lumbung desa. Karena menika keraton Amartabumi umumipun ugi kebak insyaallah menika tuwek berbalan tunggal kalih tiga. Lumbung desa petani padha